Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu comunicasi din Suriname. Kanggo jalaran perang ono ing Ukraina, pemerintah Suriname memutus ake kanggo masyarakat Suriname diparingi subsidi korting sak wetoro wektu ono lengo diesel lan on leaded. Government take bakal negatif nanging iki bakal dipenerake karo perusahaan lengo. Financiering songkof subsidi bakal dikandeng ake karo penghasilan ekstra songko stats oli amarga songko rekani lengo internasional sing luwe dhuwur. Ono dina jemua, rakat-rakat subsidi lan liyo-liyane rakat pom bakal ditetepake ono ing regering serat. Nalikane ono konferensi Futsal and Lanbo Organisasi, Menteri Parmanan Seudin songko Kementerian LVV wis nduweni hubungan bilateral ono ing Ekuador karo Menteri-Menteri Awinashing songko Trinidad and Tobago lan Indarwer songko Barbados. Menteri Kalorone sing kasebut mau iku gelem nyuto daging sapi nanging daging songko ruminansior cilik amarga kabutuhane akeh banget lam negara Suriname bisa nanggapi anggone Bapak Menteri Seudin matur. Voorgeschreven toestel tening Curaçao's vliegmaatschappij Jet Air wis dueni peresmian non-stop onko sepisan songko Curaçao temoko negara Suriname ono dino Selasa tanggal 5 April sing wis kepungkur. Kapal terbang iki bakal ningkati rute Paramaribo lan Willemstad. Ono pelabuhan kapal terbang Johan Adolf Pengel International Airport, Menteri Albert Jubitana songko TCT, ngrawi lan Bapak Menteri anggone matur, iki wayahe khusus kanggo negara Suriname, amarga bisa mbangun ake wilayah utara Suriname. Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu comunicasi din Suriname.